awakmu ngeloso gak? Nek akhir-akhir iki banyak kedadean aneh. Contohnya, sing ya apa ya? Iki, lo entah contohnya nang HP ku iki. Lo, ternyata, oh no ya, sing aneh-aneh ngono iku ya. Pancen akhir-akhir iki, akeh kedadean aneh-aneh nang dunyo. Apa melgo dunyo iki umule wis tuwek ya? Nasib ya, nasib. Awake dhewe lahir kok pas bumi iki wis tuwek. Loh, nek awake dhewe lahir pas bumi sik anyal, ya malah susah. Iso-iso malah mati cepat. Napa iso ya? Lah dipangan ambek dinosaurus? Dinosaurus rak mbahmu sik ya? Ya mbahmu sisan. Lagi ngomongnya dinosaurus tarek, iki aku duwe kewan aneh. Bisa jadi ini adalah peninggalan zaman purbakala, alias zaman dinosaurus. Loh, kewan apa iku cak? Wah, malah ada penasaran nae cak iki niki. Iki rek, ono iwak ndase loro rek. Loh, temenan gak cak? Wah, semakin penasaran aku. Temenan iki, lek gak percaya, tonton iki nang jero wadah iki ya. Coba, tak deloke cak. Aku bisa cak, wis penasaran temen aku. Tapi bayar 5.000 rek. Awakmu dhisik ae yo, aku wis gak patek penasaran kok. Pancet tai lo, culo. Iki cak, 10.000 untuk 2 orang. Oke, ayo silakan, monggo dilihat rek. Ikan berkepala 2. Ya wo cak, kalian bujuk cak. Ya iki ya, tanda-tanda akhir zaman. Semakin banyak wong bujukan. Loh, aku gak bujuk rek. Iku lah, iwak endase loro sih. Iku ngono iwak gula cak, iwak balul. Iku ngono, biasa situ, disikal dari lolo. Tapi sekarang gak cak, baliklah duitku cak. Uang yang sudah dibayarkan tidak bisa diminta kembali. Wes, iki ayo, andu aja iki nyo. Timbangane gak oleh apa-apa. Rek, ojo iku rek. Andu iku gak oleh ado atau teko aku rek. Aneh-aneh aja iki iki. Ojo rek, tolong rek. Gak sadi rek nyo. Balik no rek. Yo, awak iki we, masa wis oleh pilo ya? Wis oleh 26 hari lek, apa aku lo? Aku rasanya wis gak kuat, pengen mokel ya. Astagfirullah, awak dhewe kudu kuat lo. Iya sih, tapi panasnya ini ya. Masa awak lu gak kloso? Anjir ini akhir-akhir ini hawanya panas banget. Suwe gulung udan. Wah iki, tepat ya. Anak malam nang kene, ayo mampir ya. Loh, temen nang tak situ mokel. Aku gak kuat temen ini ya. Timbangannya yang kungkus maput ya apa. Waduh, ya apa ya enak awakmu lek aku melok mokel ya gak apa-apa. Manjani aku tok ae nang walung. Ya wis lah, sak kalep awakmu ae. Cak, pesen es teh, Cak. Loh, pesen es teh? Gak kudu poso ta iki? Aku poso kok, Cak. Sing pengin mokel culo. Gak kuat aku, Cak. Ngelak pol. Loh, ya apa sih? Jari arek boys kok gak kuat poso? Ya apa mana, Cak? Lah, sampean poso-poso kok warungnya tetep buka, Cak? Ya gak apa-apa, rek. Iki aku buka warung kanggo njogoni sing gak poso. Kan gak kabeh wong poso. Contohnya kaya wong loro, iwan ya gak poso. Lah tapi kan malah aku pengen mangan, Cak. Lah awakmu ngira poso temenan ya gak bakal pengen, rek. Poso itu kan mengendalikan diri. Wis, gak usah kesuwen. Iki es teh, rek. Kok ono lho, Cak, es teh? Kan aku gak pesen. Gawe jogo-jogo ae, sapa ngerti pengen mokal sisa. Ngajari mokel, gerak entah lah coy. Gak mungkin kan, walau rewek. Masa awal itu nuka bagi lali ambil omongannya dokter yang bisa di SHM. Awal itu dewe itu udah kuat rek. Masa ulang Ramadan, gak boleh gampang menyerah melawan hawa nafsu. Masa awan-awan ini kok malah warung. Biasanya bener itu, memang masjid, tadarus, ngajar Al-Quran. Kalau apa ngono, ibadah rek, ibadah. Astagfirullahaladzim, puasa itu wajiban kita sebagai umat Islam selama satu bulan penuh sebelum Idul Fitri. Ya Allah rek, lapar kan itu, rek. Bangun besok, ya aku. Alhamdulillah, tekannya malu, oleh aku ngomong. Loh, Mas Jafa, kok sampean malah sing ngombe es teh? Astagfirullah, lali aku rek lali. Wes kadung tak kok mbek. Oh ala, ngecepleh sae sih. Malah saiki ngombe es teh. Lah aku sih mau ae, gunung sido ngombe kok malah sampean ngombe dhisikan. Ya sepurane rek, manusia kan tempatnya lupa. Nek lupa kan gak apa-apa rek. Enak e lek, aku yo gelem lek lali. Eh, ya wingi kok bengak-bengok wayahe-wayahe. Ben gak kesel bengak-bengok, mending tak pasang iki ae rek. Cek menarik perhatian. Asik bal-balan, asik bal-balan. Asik bal-balan, asik bal-balan. Asik bal-balan, asik bal-balan. Arek-arek boys, atene nang ndi rek? Ayo, coba tebak cak. Awake dhewe iki atene nang ndi? Lek menurut penerawanganku, awake penuh kabeh iki pasti atene nontok bioskop.
nonton bioskop tekan Hongkong. Ya apa sih, Cak? Kan wis jelas awake dhewe iki nggowo bal. Iya, Rek. Kok wis jelas sih iki nggowo bal. Lek nggowo bal iku berarti awake dhewe atene budal nang kebun binatang. Nang apa ngene, Mas Eva? Ya apa sih? Kok teko kebun binatang balang? Lho, wis ganti ta, Rek? Oh, alah, atene nang lapangan ta, Rek. Atene lapor, Rek. Cak, iki niki apa sih? Lek nggowo bal nang lapangan, berarti ya atene latihan bal-balan, Cak. Mengolah skill, Cak. Mengolah skill. Ayo maksudku iku mengolah skillnya sikil, Rek. Gak bisa mengeluarkan tendangan. Ahai. Latihan kok terus, Rek. Tapi bal-balan gak tahu menang. Gak mau sebelas. Apa itu, Cak? Aku nduwe api. Linio lek gak percaya. Wah, api iki lek gitu, eh. Aku kok rasanya tertarik, Rek. Yo jelas, Rek. Iki awake dhewe ana wahana menarik. Wahana kipas angin raksasa. Masya Allah. Wow, sangat, Rek. Wadidaw. Gak pengen numpak wahana iki, Rek. Wah, yo pengen bingi, Cak. Iya, Cak, pengen numpak, Cak. Aku yo pengen, Cak. Eits, per anak bayar 5.000. Hehehe. Bayar, Pak, Cak. Bagi lo gratis. Loh, lek gratisan lah yo bangkrut aku kok, Rek. Tapi jangan khawatir, Rek. Ada yang lebih menarik lagi. Iki engko lak tak puter sih, kipase. Sopo sing numpak iki gak nyuwudi, gak mengeluarkan suara apapun, gak bengak-bengok, berarti akan mendapatkan hadiah bonus sebesar Rp2.000. Asik. Wow, sangat, Rek. Wadidaw. Oke, Rek. Ayo bayar dhisik kene. Iki, Cak. Bayar alek telu ya, Lek. Oke, sip wis. Ayo, naik satu-satu ya, Rek. Iki alatnya canggih, Rek. Gawe helm iki dhisik. Ben wajahi iso tak pantau lewat monitor kene. Dadi aku kok ngerti sopo sing bengak-bengok ning dukur. Wah, canggih temen ya, Rek. Oke wis, kari pencet tombol tok iki, Rek. Wis siap kabeh ya? Siap. Dimulai dari 3 2 1. Santai-santai sik, Rek. Oke, tak tambahi kecepatannya ya. Tambah mana kecepatan, Rek. Tambah mana? Aduh, mundur aku. Tambah mana ya, Rek? Wah, juga itu loh. Sekuat apa, Rek? Ini kali tombol terakhir, Rek. Mencet di sana ini. Oke, Rek. Sudah selesai permainannya. Suanger iki culo. Sik bertahan, Rek, gak bengok-bengok belas. Selamat, Anda mendapat bonus Rp2.000. Sik. Awakmu iku mau kok kuat sih numpak kipas angin raksasa gak bengok-bengok. Gak wedi ta, Cak? Tak empet ae, Cak. Pengen aku oleh bonus Rp2.000. Asline aku pengen bengok, Cak. Pengen ngandani sampean. Ngandani apa, culo? Oh ya, ambil Mas Gafa mencelat, Cak. Wadidaw. Santai aja aku nang beri. Wah, Rek pendino mesti kok bingung atene masak apa? Wingi wis masak jangan asem, wingi nane masak sop, wingi nane mane masak lodeh. Suwe-suwe kok bingung dhewe atene masak apa? Wis timbangane kesane tak goreng setengah ae mari. Sing penting utange gak luwe. Tak yo ngono sih. Waduh, ketoke minyak gorengnya iki kok kurang ya. Apa tak kongkon culo belanja nang warung tak iki nae? Gak usah, gak usah. Wingi nane tak kongkon belanja malah keliru kabeh. Mpok kok di anak situ ae kok kayak ngono. HP terus. Kakak Mak, wis malih kok. Iku HP terus tak pesuwet lah HP-ne. Kakak Mak, wis Mak. Mak HP-ne blonjo dilu, tuku minyak goreng nang warunge Cak Ikin. Gak aku ae ta Mak sing blonjo. Gak usah. Engko malah salah sabar kayak wingi. Awakmu iku ae lho. Mak nang pawon lagi goreng gedang. Tolong tunggu nono. Siap Mak. Ya wis nek ngono tak tinggal sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cak Ikin, tuku minyak gorengnya, Cak. Mak culo. Sing pirang liter, Mak? Sing 2 liter ae, Cak. Gak sekalian sing 19 liter ta, Mak? 19 liter ya apa enggak ngene, Cak? Cak ae. Lho, gampang, Mak. Disunggi ae lho, nang dukur sirah. Ya Allah, Cak. Iku minyak goreng tak banyu aku, Cak. Lho, iki minyak goreng merek aku, Mak. Sing merek aku B ya ono. Pilih sing ndi, Mak? Sing merek aku B ae ngono, Cak. Tapi utang ya, Cak. Mosok utang mana, Mak? Halah, ya kayak biasane lho, Cak. Iku tanggal papa tak bayar. Lho, Mak, tapi kan wis ora ngono, Cak. Suwun. Lho, tapi kan saiki wis tanggal papa, Rek. Ora ngono to berarti bayare.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tahu apa tuh lo, kentang gorengnya? Aman mak. Kenapa gosong? Dah jadi mau, dikongkong nunggu nih mak. Ya apa tuh lo, tapi aman kok mak, gak ada maling sing nyolong kentang gorengnya. Iya, pinter. Anak emaknya pancen pinter banget. Iya lah mak, aku kok. Wayang ini kira, wes jelas ini berarti bakal akeh wong pengen duwe potongan rambut sing anyar. Makanya saya aku buka salon maneh rek. Lek jarine arek jaman saiki iku jenenge barbershop. Oh iya rek, iki barbershope eksklusif ya rek. Dadi regane rodok larang. Gak sembarangan sing iso potong rambut nang kene. Nang kene lek potong rambut di model-model iku mbayare 15 juta. Lek potong gundul iku 5 juta. Weh, buka maneh iki lek. Barbershope Cak Ikin. Loh iya rek, iki saat yang tepat rek. Soalnya semuanya sedang baru, termasuk potong rambut model baru. Lah tapi kok regane larang, Cak? Masuk potong rambut aja 15 juta. Loh, itu termasuk hal baru, yaitu harga baru. Lek potong rambut lega sakmono, yo masuk ana sing gelem potong rambut nang kene, Cak. Loh, emangnya awakmu gak gelem ta yo bayar sakmono? Yo emo, Cak. Berarti boyo iki termasuk warga Kismin. Lek awakmu yo apa culo? Ya boyo awakmu apa mana aku, Cak? Mbae emo aku. Wah, berarti awakmu malah termasuk mbae warga Kismin. Ancane iki barbershop khusus rek, khusus wong soge. Gak oleh ngono, Cak. Usaha iku ya sing api, Cak. Jangan mengeluh keuntungan berkali-kali lipat. Loh, iki gak berkali-kali lipat, rek. Iki wis sesuai ambek cash flow. Alah, paling yo gak mudeng tak jak ngomong cash flow. Wis ta lah. Intine pasti ono wong sing gelem potong rambut nang kene. Awake penuh kabeh iki mending ngale ae, nyumpek-nyumpek ki, rek. Ayo, ngale ayo. Iya wis ngale ae. Barbershop kok lalani gak umum. Tulung aku dipotong, Cak. Dipotong apa nih, kira? Rambutku lah, Cak. Tulung dipotong ya. Sepurane, lek njaluk tulung potong rambut gratis nang kene gak iso. Mending sampean tak kei receh ae 1000, tapi terus ngali teko kene. Ya apa? Loh, aku gak ate ngemis nang kene, Cak. Aku atene potong rambut. Tapi nang kene potong rambutnya larang lho. Kuat bayar ta gak? Piro ge, Cak, larange? Tak bayar cash, Cak. Potong rambut di model-model 15 juta. Lek potong gundul 5 juta. Gampang nih ku. Temenan tak, Mas Dava? Oh jadi tontok teko penampilan ku, Cak. Wis talah, meski tak bayar. Oh ya wis lah ngono. Potong model apa lagi, Mas Dava? Sing boys pokoknya, Cak. Oke ya, sing boys ya. Berarti bayarnya 15 juta ya. Sip. Wis gua anteng, rek. Boys, Paul. Wis boys, rek. Pancennya sampean jagoan, Cak. Rek masalah potong rambut. Ya mangkane mbayari larang potong rambut nang kene rek. Tapi gak rugi kok, Cak. Hasilnya ya mbois ngene. Iki Cak duitku 20 juta. Waduh, sesuk 5 juta iki ya apa rek? Gak ono sesuke. Ongkos potong rambut nang kene mau iku piro, Cak? Potong rambut di model-model 15 juta. Lek potong gundul mbayare 5 juta. Oh ya wis lek ngono. Sing sesuk 5 juta tambah potong gundul mana ae, Cak? Ide bagus Mas Dava iki. Ternyata sampean cerdas juga. Ya jelas lah, Cak. Aku kok.